Alhamdulillah, monggo sugeng sutresna ingkang tansah pinaringan karajan lir sami kala mboten wonten ngarubeda ingkang agawe panjenengan sungkrah wonten penggalih iki Mbah Buang badhe ngenalke dumateng panjenengan para sutresna. Bapak rujak ini kula beto rujakan niku nggih sakmeniki tok niki mboten kathah-kathah. Entek sakmeniki niku senenge ora karu-karuan. Lan buahe niki nggih mung sederhana mawon enten semangka abang, semangka kuning, melon, nanas, tengkoang. Napa melih niki? Kerai timun nggih ngeten niki tok. Kerai niki mboten timun niku. Mboten wonten timun teng kula niku kerai mawon regane niku kalih emas 24 karat niku larang timune. Nggih. Timun hari ini di kisaran harga 1 kilo itu 24.000. Ora enek timune iku 24.000 sekilo. Wingi kae kisaran 19.000 ora enek timun. Aja mangan timun. Ya, untuk semua pemirsa yang aku cintai di mana saja yang mungkin saat ini Anda mengkonsumsi timun, hari ini jangan makan timun. Biar timun mahal itu dimakan oleh petaninya sendiri karena harganya tidak masuk akal. Timun kok harganya orang masuk akal, padahal timun itu bukan termasuk buahan, bukan. Timun itu tergolong sayuran. Kalau Anda banyak mengkonsumsi timun akan mengakibatkan darah, tensi Anda akan berkurang drastis, lemes woy. Nah, mulai hari ini semua pemirsa jangan mengkonsumsi timun, bahaya. Lebih baik kerai itu tidak ada efek sampingnya selain rasanya agak ada manisnya kayak kerai. Kayak timun pahit. Gak percaya mangano timun di waktu bulan-bulan seperti ini, bulan-bulan kemarau asam gak pahit toh. Timun wis rasane ora karo-karuan kaya blarutan regane kok ngeri. Aku ora wani nggo timun. Aja meneh kok aku bakul nasi padang, bakul nasi goreng itu ora wani nggo timun. Kono iki mau bakul rujak ngene. Terus meneh aku mang mubeng ning pasar ya ora enek timun. Timun tidak ada langka. Ya. Untuk ini semoga hari ini dagangan saya laris ya. Di sini bakulan ini ya. Ora kena dioyo guys. Bakulan ini dia terlalu semangat Anda bekerja mencari rezeki, kadang-kadang nih tempat yang kita tuju kadang-kadang zong menunggu. Jadi ini rezeki ini yes. Kita mengikuti bekerja sesuai dengan alur cerita dan kemampuan kita mempunyai duit untuk menghubungkan supaya duit kita itu bisa menghasilkan beras sing awake dhewe iso dienggo mangan. Tak japani apa ora ya ora usah. Aku sirahku ngowelune ra ngombe. Teng apa tuku paramek aku. Aku anggar ngombe banyu adem saka kulkas. Waduh sirahku digandeng. Ora mari mengen. Nggih niki le tumbas anu dhek. Jalan kok sempit lho anjane yo mesti jalan itu bukan jalan raya. Beda nek ngene lewat tritisan iki bukan jalan raya. Tritisan. Enggak ada jalan itu iki disebut jalan.
Kritisan itu lemah pribadi, bukan lemah diri. Jadi gadah paramek di setunggal mawon sirah cedek bengi kok digandeni ora apa Dik ramekan angger kula niki kan bar ngombe banyu kulkas niku ngoten iki banyu kulkas anggere dek iki dodor ki mulih ki kok panase ora goro-goro sitok apa lurus tunggal mawon tunggal ewe gak diombeni paramek ora iso merga. gak dodol yo. Sadeyan yo gaweane rek Tegal Sawah yo ratan. Ora gak mergawe. Nek oleh gak ketok mbek. Apa ora mergawe niku sing dianu napa? Piye? Apa ora mergawe niku sing di nggo bungu-bungan nggo mangan napa? Iso. Langsung tak untal. Ora lumayan sego diuntal ae enggak tekno. Nek tak ana. Iku pun tak anu, tak buka. Niki mangan sego dik mboten dik. Ndredeg. Kok mangan sik. Yo masih ale. Masih. Iya, ngopo sego tampokan ngono. Mbak wau nembe di anu, nembe di Lho ki ngopo sego kuwi? mboten ya omah nek sego wadang kita wau. Nembe sego sik. Iya le. Oh. Heeh. Mas, mangan sego kayak gak usah. Ben jantungnya bedak dikduk dikduk. Aku sing mau ngombe pil iki ya ta wis to. Blang-blung kok telot iku. Iki lewat tritisan. Tritisan niku ya sarapan ya tak sarapan sih. So kira kok tak ngombe ni kopi ben kok. Dek ini lho goro-goroan banyu kulkas ning Bu. Sak botol kakua cilik tak ngombe. Ora mari-mari. Ando biasa ambek sing mbok nyambel dek sore iso wedhep ora guru-guru niki sambel terasi iso wedhep ora irang. Masak opo kuwi? Ikan bakar. Iwak gereh kuwi sing dituku kuwi. Rene akhir ra karuan. Apa mbok bakar ngono to? Goreng bakar sih. Digoreng sih. Iki segone mung-mung ae. Regane entek ora adang neh. Stapat tenan sih. Ndok iki sik. Sik datar ndok ae. Ndawoi. Ndok ae. Nang karo iwak dimarahi ning awak lara kabeh. Ndok sito ae.
Jawa. Es matang. Disambeli. Apa ki? Telo. Ote-ote ora. Wala kiai kena di sarapan dari ini. Sarapan hari ini pakai telur dadar ala edan kok angker menet. Yo lah ning kene lho. Lah untuk wimbo kok akeh men. Sambel toman tok nyambel dek sore yo enak ra guru-guru. Sambel tak enak ki yo dicocol karo apa ae yo sedep. Tak kayak lombok rawit sithik iki rada pedes. Aku kadang-kadang wegah mangani akeh ya apa ngisang-ngising. Dodol ning ratan mangan akeh nek kepesing terusan. Yo. Wong golek mangane sithik ngisingi arang-arang nang nek badokane akeh wae lho. Ngisang-ngising. Enake ora goro-goro. Delongkas iki apa enek perayaan iki kok 17-an kaya wis masuk Agustus apa urung saiki kok urung enek wong lomba-lomba RT kok urung enek blas ya. Angel duit uga enek wong do ngadakno lomba. Nek zamane penjaraan kalau lah penjaraan iku Pak Harto lengser dari presiden kayak yang dijarah nggonku hutan jati gua lah peredaran duit gitu tuh wong lomba Agustusan iki walah tiap hari kan bulan Agustus ya nek wong lomba. Yo kayune dijubarah Dik. Kayune dijubarah dilebokno pabrik dienggo parket dienggo apa ae kuwi. Walah kowe rono. Godhong iras perayaan wong nggonku. Tenan kuwi.
Rai tulasan ki yo ngono wae lah mewah. Jenenge Panjat Pinang ki pirang-pirang. Hadiah yo hibat-hibat. Saiki kok boro-boro Panjat Pinang, menek gedang kuwi rene kok. Rek duit. Alase wis entek dadi mbawon. Dijarah apa ora di nganu lek ora dianu polisi kentara lek. Ana sing mati ditembak bareng kok. Tembak kok Brimob kok Semarang pokoknya mati wong-wongku. Wah, kesan dawemu geden-geden diwobongi kantor-kantor perhutani kayak. Zaman tahun piro yo kae. Pak Harto medun ke tahun piro yo. 97 apa piro kae. Iya 97 sekitar 97 98. Enak lah yo segede ra guru-guru. Sing mari sedep niku sambel niku lho lah. Kula niku mangan nek sambel cemplang guwak. Ora tak enteno tak jajak tinggal. Mangan apa mawon kula ki masakane kok ora enek sedepe blas gak rada pedes asin goreng guwak ae suwen. Sing diarani manganan enak niku mboten terusan iwak, daging utawa mboten. Sing diarani mangan enak niku nek kangge kula ya. Sing masak niku pinter ngoten. Sing masak itu rasane sedep. Najan sing dimasak niku kangkung ibarate. Sambel oseng ngeten iki. Nek sing masak pinter niku sawet ibarat guru-guru niku rasane seger. Kula sing dimasak iwak daging lele nang rasane anyep kaya salju Eropa. Guwak musuh kula. Hujan. Niki sambele suwedep kok ketoke mungah-mungah nanging boten pedes. Kalau tak mangan niku hati-hati ngunyahe ora ndek untu. Kadang nyelip ning untu sing wis bobrok niku wis lah luwarane rame-rame. Belas niku resik untune. Ngeten iki yo alah sing penting tak kemah-kemahne mbuh empuk-empuk ora tak ulu. Goreng piyah-piyah kaya atos pinggire. Ote-ote. Tuku sitok 1000. Atos deh kok. Atos.
baik, alhamdulillah. Pada hutan buat gawe ke surat aijik. Pada hutan buat gawe, muka-muka dina Senin iki dagangane iso laris nang cuacane adem nih. Adem nang mboten enten udan gitu. Sange ngene ora ketok niki mun udakara jam 7:30. Ora ketok. Cekal semanten akhirul salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga-muga daganganku dina iki oleh dhuwit sak dunak. Dhuwit gambar apa le? Dhuwit sak dunak. Dhuwit gambar apa gambar curung bumbu. Wah, entang-entang rene tandurane.